Mam kok sadar gak sih, Mam? Basa Jawa, nek nggo sing cilik-cilik iki mesti akeh sing burine il, Mam. Oh iya. Iya juga, oh. Bener gak? Iya. Sing ngerti apa meneh, Mam? Kowe, Mam. Sing pertama ki ana ngutil. Ngutel, Mam. Nah. Ngutel ki apa, Mam? Ngutil kuwi kan nyolong tapi siti tok. Oke, biasa biasanya njupuk ning celengan ke diutik-utik ke. ngutel kuwi. Nek ora ning warung Nah, tuku gorengan cici juga 5. ngutil juga. Ngutil, ki, tapi iya. kakean sih gue ngutil sih gue. Iya. Oke. Terus apa meneh? Al? Ono meneh, Mam. Apa? Sing wong ngerti kabeh ngupil, Mam. Ngupil. Oh, Ngupil iya. kan juga Kotoran. sing cilik-cilik kan. Cilik-cilik ya, Oke. ngupil juga bener. Ono meneh, Mam. Ono meneh ki, kotoran juga ki. Kotoran. Tai wedhus kan semindil. Tai wedhus, cemindil kuwi ya? Cemindil. Cemindil. Anak curut ya cindil ya. Anak curut ya cindil. Cindil. Wah, cilik Oke. juga. Terus ono meneh apa? Nganu. Nek watu sing pecahane iki rada gedhe, iki kan kerakal. Ayo. Lah sing cilik kuwi krikil. Mam. Oh iya, bener. Pancen il kuwi memang penake nggo sing cilik-cilik. oh. Bener, ono meneh, Mam, tapi Mam. Ono meneh. Tapi rada Apa? rusuh, Mam. Ojo. Ojo. Kira-kira awakmu ngerti meneh rak bolo? Silahkan tulis di kolom komentar, ditambahi.